Nah, baradus ngene iki kan seger to jane. Ngene iki jane aku nek apa iku masalah bagus ngono jane ya ora kalah nemen. Ya kuwi nek garapan ya kadang suto lencok nek aku kuwi. Jan. Jenggot kok iso diwel-diwel ngene iki lho, kurang piye jajal. Ngene iki wis macak ganteng. Terus karaokenan ngono ya nyampleng to jane. Lho, Jah. Bagus kuwi lho. Ora ana sing nanding Jah. Ih, ora umum pokoke. Ini iki apa lagu sing cocok kira-kira ya? Oh iya, iki sajake lagune sing lagi viral sing dinyanyekne kok kae Arya Galih apa Galih Asia ya kae. Oh iya cocok sajake iku gek judule Lintang Asmara. Oke, satu tembang lagu Lintang Asmara. Dinggo menghangatkan suasana Pak lan Bolo. Oke, tak wis kumat to. Beradus ora ndang megawe malah karaoke lan paelan. Kok njembleng yo aku. Wah, lagune penake ora umum Bolo. Siang pantoro ratri mung eling manising ati. Kene wit wong wedok garapane akeh ram juga gelem ngewangi gelas ngono kuwi engko apa njaluke mesti karepe ndang ana. Ngono kuwi mbok yo mikir, oh iya bojoku ki repot, oh iya pengen masak, pengen gawe wedang, pengen liya-liyane ngono lho lan jabang bayi. Kok geting aku jane ngene iki. Setiaku bisa anduweni marang Sang Hyang Laksmi. Aja lali dijogeti Bolo. Lho, malah ajak-ajak pemirsa barang. Ngono ki rumangsane konser ngono ku piye? Senadyan ngarungi banyu segara rasaku ora bakal sirna. Wong ki nek ora duwe aturan ya ngono kuwi to. Wong tanggane lho, enek sing mlebu rumah sakit malah karaoke sak geleme dhewe. Ngono kuwi nek ora dikeki pelajaran ya ora godak mikir saja enek si Pailan kuwi. Ya, tite nono lan ora gelem meneng. Tak sampluk karo serok sisan iki engko. Apa to mbokmu malah dipateni iki ben piye ngono to wong kene penak-penak ale nyanyi kok Mbok yo sing ngerti kondisi ngono lho. Socomu ki apa ora ngerti ngono to Pak kira-kira Pak. Wong tanggane enek sing lara kok malah karaokean kaya ngono kuwi. Malah gembar-gembar kaya ngono kuwi. Eling, dadi wong tuwek ki mbok yo sing duwe aturan ngono lho kira-kira ki. Rumangsaku kok ramen, kok jembleng aku. Oh iya ya Jah. Si anu ke bar ngamar ning rumah sakit ya wae kok lali aku Jah. Waduh.
Terus piye jah ngene iki jah? Piye Pak olehmu nyeluk ki Mang? Jah pai jah. Balen ana pisan kas tak tapuk karo serok sisan cangkemmu iku. Bayu, ngono kuwi lho nek wong wedok ki salah ale nyeluk wae lho dadi masalah. Aduh, edan. Sepurane mbokmu. Mbok yo kene lungguh kene dhisik, lungguh kene lungguh karo aku kene, cangkruk kene bareng-bareng wong loro ngono lak yo enak to. Aja kur garapan wae. Ora bau, Pak. Wong garapan iki akeh kok. Ngajak lingguh, ngajak jagong. Wis to, garapane kuwi diseleni dhisik, jagong karo bojo kuwi lho luwih utama timbang garapan. Karo ndene lho gendina kumpul ameh apa sing arep dijagongne. Yo nek ngono tak lingguh. Ning yo aja suwi. Kene garapane iki akeh pakmu. Piye? Ameh jagong apa? Atik kaya ora tau jagong wae. Ora lho mbokmu, aku mambengi ngipi. Kerja lembur kira-kira dibayar apa ora ya? Dibayar dengkulmu melocot kuwi to. Sapa sing arep bayar wong ngipi? Mungkin mbok yo aja kokean polah. Mungkin nek kokean angen-angen tanpa iso nglakoni iki ya ngono kuwi to. Mulane to kerja. Kok jembleng aku. Walah, ya rugi to leh ngipi mau. Mosok ngipi kerja ora dibayar. Ngerti ngono aku lak ngipi dadi wong sugih. Iya kok. Ora lho nek pas jagong ngene iki aku malah kelingan jaman pas awake dhewe lagi ketemu biyen ya mbokmu ya. Dek nalika semono kae. Biyuh, kae sapa ya? Kok enek satria bagus e kaya ngono kae. Truk biangane. Sopo ndak kok telek nek kene iki, Mang? Wah, jan. Kene apa, Mas? Kok tiba? Mriki kula aturi pinarak, Mas. Monggo pinarak riyen. Oh, nggih, Mbak. Keblere telek iki lho, Mbak. Nggih, niki tak sekalian wisuh. Monggo kula aturi pinarak. Nggih, Mbak. Pinarak kula tak damelke unjukan riyin nggih, Mas. Nggih, Mbak. Kopi nggih. Nggih. Walah, tibake ya ijik ana to widodari sing nampak lemah sikile. Ah, embuh lah. Biyuh. Tiwas tak alem baguse kaya satriya bakane. Ora duwe aturan blas. Jeneng wong ibu iku lek ya sak aline ibu omane. Lah iki kok malah request. Tenang Mas Bagus, tak gekne kopi iki lho.
Monggo dipun unjuk kopine. Nggih, Mbak. Aku mau tek krungu sampean gremeng to Mas teko dapur kono mang. Enten apa? Bandingane sapa sing ora gremeng to, Mbak? Lah ternyata lho ning desa kaya ngene iki bake jek enek widodari. Sing ayune sundul empyak. Sopo Mas sing kok maksud? Aku. Ya jelas iya to, Mbak. Gek sapa meneh. Wong sing enek kene ya kurma mok sampean. Ngono ki midak telek apa ora ya kira-kira? Yo ngono kuwi kadang ora kon midak telek lho Mas. Kadang yo midak tritong barang.